pun kanca-kanca tasih angadi busana. Nadyan wujud mung peksi kewita lining pranta halus manis merah hati. Monggo Mas Gobor kula aturi pinarak mriki lho. Sewenggan kula golek isi podang jenar ipo bongaing atiku nyanding bisa dadi tombo esuk awan ning omah wis ora kasan sing tak sayang mubeng-mubeng miber
soan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mideranggon kung goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok neng epang kegoncengan tak rindik saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngale bencokan welo kae tak suwun mbok aja ngecem podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manising ebo bunga yen lakon nyanding duweke ora bakal atiku kekliwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora menduk atiku tansaya ndadra tak seranani sun pikat pulute benda makaten kula lalekon campur sari sampun kita midhangetaken semoga kita pirsani gebyaripun tari turangga unyil saking turangga waru muda sugeng amirsani
Sampure luase langgat langgut sing warobi saka pencut ora lidak padha Allah biong-biong ora ndrama keprakan nang kendang kebulan cidere umpyak wira mane rong nang wilakune kang dadi aksine goyang titik tung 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 tak gantung jaranan kakakiane sampure luase langgat langgut sing warobi saka pencut ora lidak padha Allah biong-biong ora drama keprakan nang kendang kapulan cidere ompyak wira mane rong keng wilakune kang dadi aksine goyang titik tung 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 tak gantung gantung jaranan kakakiane ayo dinakake nggar dinakake bersama Turangga Warung Muda.
Mindah boyo yen situ urip lan andika mesti bagya mulya jer lair putri Sulistya terus bisa nyawara dika kang wis rono remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pemotenan bisa dadi jago tak ganti dika kemati Mindah boyo yen situ urip lan andika mesti bagya mulya jer lair putri Sulistya terus bisa nyawara dika kang wis rono ora kaya wong kang nandhang muyung mangan ra doyan rajenak dolan neng omah bingung mung kudu weruh weteng ati doko sumohayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing kurung klapa muda leganono gonku nandang prontok witing pari dimen mari
gon kula ati adoh nyawa dodoko sumop ora kersa apa pancen tega mbok balung janur paring usata gon kunandang uyung klapa muda leganono gonku nandang pronto witing pari dimen mari gonku lara ati aduh nyawa dodoko sumop ora kersa apa pancen tega mbok balung janur paring usata gon kunandang uyung
Sugeng rawuh Pak Nari Jombor. Pokoknya orang rokok loro loh. Bersama Turonggo Warumudo.
Apa kowe ra kelingan? Ayo. Ayo. Saweran ger ayo ger sawerane ger. Ana latar padha lelungguhan jejogetan karo aku. Berhibur bersama Turangga Waru Muda. Asli lo Bopotio. Nadyan aku bocah gunung ya banget nongmong ra orane dadak nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal kesliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Muga-muga aja nganti gawe gelo ngoti nongo tinebehno ing robeda ala ya mas apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha jelungguhan gegojekan karo aku. Ayo rame bersama Turangga Waru Muda. Ayo kempul ngungkung kendang reyok ketipung imbal ponang loro tur slendro selompret pelok jaran kepang nongkelang merae nikel macan mangap megap bojang kanong gelea keprak wus cok wokak kuno reok pranyata gawe gembira. Was ayo waspadake ayo. Lo. Awas babal awas. Ayo dijogo. Ayo dijogo. Awas babal. Loh, gulung. Ayo gulung awas. Ayo gulung. Loh. Ayo le. Iya. Tuh.
ayo. Rame-rame bersama Turangga Waru Muda. Ya. Wase, lo, ya, yo, awas, lo, Nanti kena bang. ayo diangkat ngono ae, wis diangkat ngono ae. Was, lo, ayo melayu. Ya. Nggih para pamirsa makaten kula medalipun tari Turangga Unyil menika saking Turangga Waru Muda. Nggih langkung sonten langkung rame menika nggih. Nggih senadyan to niki pentas perdana menika saking Turangga Waru Muda. Mugi-mugi dadosaken hiburan wonten ing siang ngantos ing mangke sonten nggih bersama Turangga Waru Muda ingkang dipun pandhegani dening Bapak Tio menika nggih asli saking Kedung Waru. Bilih panjenengan kok kepengin ngresakne utawi kok kepengin gebyakne menika kesenian Turangga Waru Muda ingkang dipun pandhegani dening Bapak Tio menika murah meriah. Bilih panjenengan gadah hajat mantu saged, kitanan saged, mitoni ugi saged gebyakaken Turangga Waru Muda. Saking Kedung Waru Tulungagung menika nggih jaranane dhewe wis ora usah nanggap liya-liyane. Soale disoni dhewe senek jaranan ngoten nggih. Nggih, bayar Pak. Lah nggih kok ora bayar ki piye to ki? Bayar ning mboten larang, ngoten murah meriah niki Turangga Waru Muda. Wis ora ngentekne pedet sitok paling sak tugel ya wis cukup. Nggih. Bilih ngersakne saged hubungan Bapak Tio menika selaku pimpinanipun jaranan Turangga Waru Muda. Ugi mboten kesupen pagelaran menika dipun sekuyung kalian audio sound system profesional. Nggih, terima kasih audio sound system profesional ada Lintang Audio Profesional. Menika sone penak ora bengang-benging menika nggih. Nggih sone penak menggelegar menika. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem dulur-dulur saking YouTuber ingkang sampun kersa mengabadikan pagelaran ing siang ngantos ing sonten menika nggih. Wonten Mas Momo, wonten Mas Wisnu, wonten Pak Darmaji. Nggih, litune kula dereng semprep niku sinten namine nggih. Nggih, matur sembah nuwun kagem kanca-kanca saking YouTuber. Ugi mboten kesupen kagem dulur-dulur pedagang kaki lima. Mugi-mugi dagangane saged laris, angsal rezeki ingkang kathah, wangsul mbetoyatra ingkang kathah. Engko duwi laris mulih ora nggawa dhuwit kuwi ya enek bakul sempol. Biyen enek ayu laris terus melok lotre ndok kuwi lho. Dagangane entek duwite melok entek ngono nggih. Pak Sugeng yang guyu ae iki. Lah nggih to. Niki pripun sampun rampung nggih? Oh nggih sampun rampung anggenipun Angadi Busana. Semoga kita pirsani gebyaripun Turangga Waru Muda. Ayo, iki lho bocahe. Pasar ngemplak wanci sore suk-sukan wong blonjolan wong klenceran sondang sandong
etok-etok kesandung-sandung patine selak pengen weruh bakule monggo-monggo sing niki napa sing niku kula pilih niki jalaran bakule ayu batobat jo sembrono wong aku wis kadung tresno kliak-kliak kumlaku neng pasar ngemplak
dosa upama rino wengi aku mikir kata Jawa aja nganti katresnanku mung kandhek ning ati esuk enjing sore sonten kula benjing tumut sinten luput apa yen aku kawatok tresno tekan dosa upama rino wengi aku mikir kata Jawa aja nganti katresnanku mung kandhek ning ati esuk enjing sore sonten kula benjing tumut sinten turangga warung muda ayo Turangga Warung Muda saking Dusun Kelurahan Kedung Waru yo dipimpin kalian Mas Tio. Sayang kasayang ake priya nandang wuyung sayakti kana kangge tuladan kandes lowat angati pusana sayang kasayang ake priya nandang guyung sayakti kena kangge tuladha kandes lowat angati pusana
Ye ye ye. Ye a. A e. Ye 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 ye. Lah. A e. Ye a ye a ye a ye a. Ye a. A e. Ye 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 ye. Ye a. Ye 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 ye. Awas. Ye a. Ye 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 ye. Ongkek kanan kiri mripate milang miling eseme muciwat gawe sengsem kang molat busana nira sutra manca warna lelengan beksan ongkek malih jejogetan ongkek kanan kiri mripate milang miling eseme muciwat gawe sengsem kang molat busana nira sutra manca warna lelengan beksan ongkek malih jejogetan Yo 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 awas awas ayo lo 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 ye a ye a Yo yo yo. Yo yo yo. Ye. Ayo lo. Mundur. La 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 la. Ye. Ya. Ye. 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 Ya. Ayo, mundur nah. Yo ayo rame-rame bebarengan ningkake olahraga anggayo kasarasa sampre sentosane jiwalan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan Budi luhur tawakal panembahe sesanti rahayu olahraga rahayu Ayo rame-rame bebareng nindakake olahraga anggayo kasarasan mring santosane walan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan Budi luhur tawakal panembahe sesanti rahayu olahraga rahayu yo was ayo waspadake ngger ayo ngger lo i ye a ye a ha e ye a ha e lo ye
Lah, ayo ayo. Ayo, lo, lah ambruk tenan ayo, ayo, ayo jadi tenan ayo, was, lo, ayo jadi tenan ger, ayo ger, was wadak ger, lo, was lah. Ayo waspadake. Hohoho. Ridu mawur mangawur awur urahan tengoro ning ajurit komakuru bangsa kapetek kaya putula panjeriting turangga esti rekata ingkang doaja layu sepi. Hohoho. Ayo nger waspadake nger ayo nger. Ridung mawur mangawur awur uraan tengoro ning ajurit komakuru gongso kapetek kaya putula panjuriting turangga ngesti rekata ingkang dawaja layu sepi. Ayo dinake ayo. Kayak sawerane kayak ayo. Ojo royokan. Ayo jian udian saweran raka. Kabrahe kang ciptakake ujare sendang
saweran kuwi lho Ger, ayo Ger. Diapi. Aja royokan. Kabeh kebagian Ger, ora usah royokan. Berseger anjur sari esemit suarane antutut ati ipati ing jarang soko Kuwi lho Ger, etan, ayo sabarane ning etan. undang telang sapa nyono Kang putra raya wulan itu princakak selaya rayong wulan nandang pronto asmara mringki dalan sapa nyono Kelo sawerane lho. Eleke kidul-kidul. Nah. Ayo yo bersama Turangga Waru Muda. Kowe enak lo iki Bapak Tio. Keprake kang nyritakake ujare sendang ngapit pancurane umbyung dadi kembang lambe nyatane kepodo takon asmane kisah dalang sapa nyono diapit kabeh kadang waranggono ambyar sekarang barsari wis bukti suarane antutut ati dipati ing karang soko kelakon gelandang dalang sapa nyono maharagya dawuhe putra rayung wulan antuk lan Jaka Sulaya rayung wulan nandang pronto asmara mringki dalang sapa nyono nalika prang Gatotkaca Rasrata gelandang dalang sapa nyono yo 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 was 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 ayo manut marang Bapak Ger ayo manut Ger ayo manut marang Bapak Ger ora usah bali lo yo Ger lho ye ye ye
Nari. Nggih, sansaya sonten sansaya regeng suasanane. Nggih, masih bersama Turangga Waru Muda. Menika saking kru jaranan Turangga Unyil sampun kita pirsani sesarengan. Mugi-mugi ndadosaken hiburan ing siang ngantos ing mangke dalu. Nggih, sepeda malih bilih panjenengan kok kepengin ngersakne utawi kok kepengin gebyakne menika Turangga Waru Muda menika ingkang dipun pandhegani dening Bapak Tio menika murah meriah bilih panjenengan gadah hajat mantu saged kitanan saged mitoni ugi saged gebyakaken Turangga Waru Muda ingkang dipun pandhegani dening Bapak Tio menika nggih. Sangapate sigro anoto baris nyawiji kumulo dampyak kumregut lampahe pinarung krapyak wata agate ku melar ngebai sora ing gumuruh yo Ayo bersama Turangga Waru Muda. Lo. Awas. Was Bathara pepudeling wadya kumuruh tumandang kirang-kirang juga tandang-tandang kumangka kagum mereka keliru perang wosamapta siyaga domakarya angangkang karyane Praja Muris Sukoharjo. Yo Turangga Waru Muda. Yo ha oh he oh ha oh ha oh ha oh ha oh ha oh oh lo Bata rupa pudeleng wadya gumuruh tumandang kirang-kirang cuka tandang-tandang cumangka kagum lir wur pernah dasa mapta siyaga domakarya ngangkat karyaning praja mrekerta raja yo
Was yo. Oi yo. Oi. Nah. Oi. Oh. Kita warga seni jaranan waru muda ngatur akan sugeng kegiatan mugi katur datang para miyarsa kiprahe prawarga turangga waru muda monggo nguri-nguri asline kabudayan ureh rambakane kabudayan kita warga seni jaranan warga muda ngatur akan sugeng pepanggian mugi katur dateng para miharsa kiprahe prawarga turangga muda monggo nguri-nguri asline kabudayan urip rambakane kabudayan sumirat kuning suminar surya wanci sore neng terminal Blitar kaya-kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet miyak dalan bisa sarapan baru mlaku alon-alon ku bergengi swara mesin saya keprungu banter ngajak rerikatan ing pundakmu aku senden atis titis rasaning tias ing sak dalan-dalan kowe ngelus-ngelus
Raden Kumitir minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya keprungu dika tak aras pipiku ing pundakmu aku senden atis titis rasaning tias ing sak dalan-dalan kowe alos rambut iki alas Paraden Kumitir minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa nalika tak aras pipiku ayo dinakake ngger waspadake ngger mongka ton ing mata
libur bersama Turangga Waru Muda. Asli lo Bapak Tio. Oh enak lo iki. Sing endi? Wis tak sawang. Anggur kudandan opo to ana sing kurang. Sakjane wis ora ana sing kurang. Coba sawangan Mas, anggunku iki wedaan. Ning kini yo Kang Mas, kok isih seneng kloyoran. Jo gampang nesu dik, mbok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wis ra ana wong ayu dik, kejaba mung sliramu. Merga dirimu paling istimewa bagiku. Ning ngarepku kamu bilang sayang, ning burin Pancen sayang tenan aku. ning ngarepku kondo tresno tenan. Senengan ning rentengi wedokan, ning ngarepku kamu bilang sayang, ning burin karo karuan. Ning ngarepku kondo tresno tenan. Senengan mung rentengi wedokan. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Mas, aja seneng rentengi wedokan. Bakal ayam tentrem, aku ning urip bebrayan. Ku mau bilang sayang, ning burin karo karuan. Ning arepku kondo tresno tenan. Seneng ngambung rentengi wedokan. Ora lek ngrentengi wedokan. Aku kamu bilang sayang, ning burin karo karuan. Ning arepku kamu kondo tenan. Seneng ngambung rentengi wedokan. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenar Mas, aja seneng rentengi wedokan. Bakal ayam tentrem, aku ning urip bebrayan.
Mbah Mutin tulung ana ati kula boten kuat ampun ditinggal lunga Mbah Mutin aku ra kuat ati niki megap-megap kaya diranjat Mbah Mutin aku ra kuat ati niki megap-megap kaya diranjat 3 taun Mbah Mutin aku ngenteni ati saya kuat kula niki boten kuat ndang rabekno Mbah Mutin ndang rabekno kula boten kuat nikmate urip neng donya 3 taun Mbah Mutin kula ngenteni awak nganti kuru kula mboten saged turu ndang tumokno Mbah Mutin dan ngepeni nadyan kul sego nanging kula mangan roti sangang witu Mbah Mutin kaya setahun ati saya bingung anane amung kang mrungsung dang banbekno Mbah Mutin dang rabekno kula boten kiyat ngrasane nikmating donya Ela elo kowe aja ngono ngomong sapenake ora gelem karo aku nanging saikine kowe cita kowe gelo karo aku ela elo ela ela elo ela elo tansah gandrung-gandrung rena sak metane kowe malah gawe gelo nanging saikine kowe seneng ngece karo aku ela elo ela ela elo
Awas, yo. Aku emoh yen kowe ngono plonga anggepmu kaya wong bodho dituthuk kanggo pipoladang isi kapok dek jenenge klendang tiwas metok sikile kemang bareng petok jebule malaman telang eman wong dolanan kok malah dadi tenanan eman di eman sepule ora katuman pilet ketok apa pilet tape Awas, ayo. Lo. Ayo, Ger. Waspada ke, Ger. Lo. Awas. Ayo. Lo. Awas. Yuk. La.
Dadi tenane, ayo. Ayo dadi. Was. Ho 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 ho. Was. Ayo. Yo. Loh. Bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lahir terus ing ati neng pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jongkong Gusti kang paring idhi kang pesti ing lahir terus ing ati neng pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jongkong Gusti kang paring idhi lan pesti ing lahir terus ing ati senadyan kaya ngapa manten saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci